mau yen to wis sumeleh rasane ibarate kaya dening pari. Saya isi saya ndingkluk. Beda patuladane ya kaya yoga iki. Yoga iki nak sing pinter kuwi mesti ora celilakan. Ning nak sing bodho mesti celilakan ngono. Nak ngirane iso ngono dibanter-banterke. Nek ora iso mripate ngalor ngidul ngingeti kancane. Kuwi adakane sok ngono kuwi. Ngono iki Banjar iki narapada iki moh protes. Bener. Sowan ngabiwantara marang ngarsane para punden, dudah marang mutiara kependhem. Tinggalaning para luhur ya truk sing kudu diuri-uri ya. Yen aku kelawan kowe sing ora gelem nguri-uri banjur sapa? Ngono. Ing atase gumun tempalaning para kiai tur dasare ana ing pondok pesantren gelem nguri-nguri marang budaya ki yen ora pondok pesantren Nurul Islah ora ana to. Weh ngono. Adat adi budaya ya kuwi mau tetep direngkuh marang panjenengane. Weh ngono. Mula yen kepengin ya kuwi mau mondhokake marang putra utawa putrine ana ing pondok pesantren Salafiyah Nur Islah tinarbuka kanthi sukarna tur dasare ora dipungut biaya to. Tenane. Tenan. Ya kuwi mau niate panjenengane ngrama kiai iki mau mbabarake ngelmu ingkang tumuju ya kuwi mau marang kabecikan kautaman. Isa rahmatan lil alamin. Ngono. Eloke kaya ngono. Panjenenganing para kiai-kiai kampung kuwi rumangsa seneng atine yen to ana ya kuwi mau pawongan sing gelem ngaji kuwi mau ora kudu bocah cilik. Ning kepara sing wis umur ya ora masalah. Ngono santrine panjenengane Rama Kyai Nur Komari lucu. Lucu piye? Santrine iki ana sing umure iki swidak, ana sing umure 40. Wah, ning dok takdim. Weh, ngono. Tenan dawuhe Rama Kyai padha ditindakake. Weh ya, matur nuwun. Hah, muga-muga barokah nglestarekake marang budaya ora ana ilange. Yen awake dhewe gegondelan tegese ya kuwi mau budaya kuwi mau bakal ngrembaka. Ning yen ana sekat-sekat merga ya kuwi mau sangka wujuding agama kok terus ngaram-ngaramake budaya. Lah iki sing ora gathuk ning kene iki. Apa ora ya bangsane kaya aku, kaya Pandu, kaya bangsane Dimas iki ora ya modiar ora nak disekat-sekat ora. Wong gong iki ora salah ora apa-apa kok diharamke ngono ora ya cilaka ora. Wah ngono heeh. Wong biyen kuwi mau samobarang kuwi mau mawa pitutur luhur. No? Wujuding gamelan najan to sangka wesi. Yen to disurasa digathekke ya mawa pitutur kang becik tur dasare ngapik kaya dene ngaku. Ngene iki. Upama digeret nanggung tembung pitrah. Kuwi mau ya becik tur dasare apik. Aku ki Petruk, pitrah. Kuwi ya apik, ya becik. Ndara Janaka kae janah. Aswargan. Kuwi mau ya ndayani wong yen kepengin gayuh marang kasuwargan katentreman. Ya kuwi mau gelem mbudidaya rame ing gawe semping pamrih. Lho, tan mikir paweng liyan. Lho ngono. Mung netepi marang darmaning urip. Lho kuwi sing diajarake. Aku mau jagongan sedelok wae weh. Akeh kaweruh sing diparingake marang aku matur nuwun Rama Rama Kyai Gus Hari matur nuwun sanget. Heeh. Ning mung rame rawuh mengoyak dara mabur mula aduh